genduk niken sewantene sae. Kenapa malam hari ini aku pertama pembukaan niken Salindri langsung nyanyi lagu Pak D di Langgamne, Mas? Kenapa coba? Kan biasanya Mbak Niken kan perform des lamunan. Lamunan. Terus lagu-lagunya sing heboh, ngono ta? Kitir udah sumilir. Heeh, lah nyapa kok iki mau kok aku nyanyi Pak D? Sebabnya apa? Sebabnya iki mau sebelum perform. Iki lho sinden sitok iki lho. Oh, iki. Sebelum perform tadi sinden-sinden dan juga para pengrawit tadi ke punden. Ke punden menika. Pundene senengane tayo. Tayo. Warga sini itu sukanya lagu-lagu Jawa. Nggih, betul sekali. Lagu-lagu langgam, lagu-lagu alus. Nggih. Jadi kita ini kan campur sari. Tujuannya ditanggap di sini tuh menekakkan campur sari Mayangkara. Campur sari kan campur seni. Oh. Ada langgam, ada pop, ada dangdut, ada koplo, ada keroncong, semua jadi siji. Iya. Iya. Pop, Lah, rock. makanya iki mau kita kasih yang alusan dhisik. Nggih. Hari ini lagu kedua langsung des. Langsung lagu sing rame, sing wah luar biasa. Nggih. Luar biasa malam hari ini Mas Toben. Nggih, luar biasa. Iki sing delok sak taek daya. Oh, sak ndaya-ndaya enek sing ning cagrak listrik barang kalah. Heeh. Dhuwur delon. Yu Iya. hati-hati yu kecantol engko. Kalau kan delon ancik-ancik ning pucuke ngerti. Ri. Aja ancik-ancik ning pucuke ngerti. Ri. Mendelok cantol sama Ri. Ri ya. Ri. Ri. Ya wis karepmu Mas. Banyu miline itir-itir. Bisa dah aku. Piye? Banyu miline itir-itir. Maksa tetapi latmu. Iya. Itir. Itir-itir. Rasa maksa dadi itil. Lah, ya kuwi lho, adike kuwi kita. Nggih luar biasa. Ini malam hari ini acaranya bersih dusun. Bersih dusun. Dusun Sumberagung, Desa Sumbersari, Kecamatan Kebongagung, Kabupaten Malang. Loh. Dusun Junggo, Desa Tulungrejo. Wis kene lho tak macane angel lho. Nah, ya kita wacana, Nduk. Dusun Junggo, bersih Desa Tulungrejo, Kecamatan Bumi Aji, Kota Batu. Nggih. Ya. Semoga dengan acaranya bersih dusun Junggo, muga-muga masyarakatnya tambah guyub rukun. Amin ana Bu. Muga-muga tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga panjang yuswanipun. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga panjang umur. Muga-muga tansah diparingi sehat selamat wilujeng. Amin. Muga-muga akeh rezekine. Amin. Muga-muga sehat selamat wilujeng. Kok bakal bolak-balik lho iki. Peng telu lho iki. Ya kan sing penting kan sehat. Sehat. Perkara Nggih. rezeki 17 sing penting 17. sehat. Lah dhewe lara rezekine akeh lah ya. Nggih, bener. Ugi niki Ken matur suwun kalian inggih menika Bapak Nur Hadi selaku kepala dusun sak menika matur suwun. Alhamdulillah. Iya, Bapak Nur Hadi. Nggih. Bapak Nur Hadi sing ngendi sampean wis ngerti merong. Sampean ditanggap ado-ado tekan Kediri sampai kan kene. Ya sampun to. Ya, enek ambekan. Nika Bapak Nur Hadi ingkang nganter wonten nika wau Di. napa? Punden Tangane sak sing menika. apik. Niki lho Bapak Nur Hadi. Endi? Pak Nur neng ndi to nggih? Nggih jaket kalep man. Kulit Pak Nur. Pundi lho jenengan Pak Nur? Bapak Nur Hadi ki ning mburi. Oh. Ning wingking. Oh tasik ta wingking. Bapak iki sing brengose ketel. Oh, katel. Terus nggih. mari ngono senengane nggih kopiah. Nggih, Senengane siap. lagune Tayo Oh, Putri nggih Pak Nur siap. Hadi. Nggih siap. Iya, alhamdulillah. Niki ibu-ibu sampun ngantuk napa dereng? Wah, Alhamdulillah. luar biasa. Kademen napa mboten, Bu? Wah. Lah iki lho nek sing nggo kemul barang. Yo, Pindah bubuk malah. luar biasa, luar Ya, biasa. iki dikei lagu sing rada hot. Sing hot, Sing kesane hot, rame, dadi Nduk. Men wargane kene iki ora kademen. Ora kademen. Heeh, ayo
Mas Topil. Nggih, siap. Sampean kan wis dikai ke apa? Apa? Kekurangan ning gone kulite. Lah aku mangin jajal hembodi tak nih cacai lho tak silih. Lah lenganku kan kelawungan anu hitam ta Bu, lah tak hembodi lah kok malah kelawu. Lah pas iku ben putih ngoten. Jadi jenenge malah ngelek-ngelek jenenge ton apa? Siap. Ya. Niki lagunipun sing saya ya, Nduk. Mas Topil bisa nyanyi ndak? Loh, ya bisa toh. Ado-ado teko Kediri kok. Iya, dan siap. nyanyi. Lagune nadane Mas nadane. Nadane sak pinten Mas? Mas Kevin. Niki Mas Topil sakit nyanyi nggih ibu-ibu nggih ampun didelok kekurangane meskipun dia itu jelek ya toh Bu. Ning suarane apik. Jelek wis dandan wedake Wardah iki. Ora mau jarine wedake apa mau SS. FIFA. Luar biasa. Screenshot. SS. Samten Mas. Oh wis ket mau wis genjreng-genjreng Oh, wis, ah? apa sak minten nih. Sakmene ya. Nadane Mas. Rindunya hatiku padamu kasih. Rindunya hatiku sudah tak tahan. Aku datang melamarmu, kan ku jadikan permaisuri. Oh kasihku, oh sayangku, Kasihku, sayangku, aku bahagia. Kasihku, sayangku, aku bahagia. aku datang melamarmu. Jadilah raja di hatiku, aku kasihku, oh sayangku. Kula kali Mas Topil cocok napa mboten Ibu? Sik aku ora trimo sing tengen iki bolokku iki. Pak, jenengan bolokku nggih cocok napa mboten? Sakmene mbane sing nyauri cocok me wong sitok iki lho. Jajal sing ngarep. Bu, kula kalih niken cocok napa mboten? Aku ndak duwe bolok. Ketoke kok sing kono iki. Muga-muga cocok. Bu, Pak, kula kalih niken cocok napa mboten? Mboten. Iki sing ngomong Jane kita itu cocok loh Cocok. Jane. Aku ndak terima kalau kita dibilang tidak cocok. Sebenarnya kita itu cocok, pasangan yang serasi, sehidup semati. Pak Kason iki kok ya ndak mung cocok to iki. Nggih. Ya muga-muga lantarane ibu muni ndak cocok iki ndak cocok mung ning apa jenenge kata-kata ning atine panggah cocok ya no. Heeh. Lah ya aku ki sayang karo sampean. Aku gak. Ketoke aku ngengkel kene ya ngengkel, aku ngengkel gelem kene ngengkel wegah. Ya soalnya kita itu beda keyakinan loh Mas. Nggih. Sampean Islam. Sampean Wah, mangku. Yang gini-gini. Mangku. Oh mangu sik Wah. toh, sabar. Ndang dimantu jare. Nah. Iya. Siap, Mas mangu. Topel, Nggih, nggih, siap, ayo Pun. kita mengajak penyanyi semua penonton. Iya, biar rame, Nah, biar semangat. Jajal Mas Topel tes nada. Yo, Nadane Mas siap. eh. Aku bangga siap. Melo adikku sing ayu dhewe.
Tembangin apa, Nak? Re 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 ra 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 ra. Ayo Re dicetak nih re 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 dan re re kita lagi ditekuk saya kita rada penak mas. Suwi-suwi ndak penak kan iki ning kene. Ayo kita coba Iya. ajak penyanyi apa Semangat, ajak ya. penyanyi ajak penonton untuk menyanyi yuk. Sedaya nyanyi nggih, monggo. Re re Sebelah kanan. re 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 re. Ayo. Asik. Di sebelah kene. Yo yo, monggo. Re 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 re. Yo, yang keras. Saiki ganti Yoga. Wayah meniha, musiknya leren ya. Yo, monggo. Nah, iki lho mike. Nah, mikir cilik. Yo. Ya. Oh, Penyanyi sinden. siap. Re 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 re. Nah. Hei, tak mongi. Ya, Pak. Iki lho suarane kok ngetril gitu dhewe. Oh. Lah, yo tak. Ayo. Nggih. Kita Siap. nyanyi bareng-bareng. Nadane, Mas. Nadane Mas, Kevin. Jan cocok. Jeng. Ngono ae. Kita ganti lagu-lagu yang lain. Nih Ken, Sampe tak nyitani. apa? Iki mang kabeh tak pirsani ket poncot kono nyanyi kabeh. Mbah Uti sing ning ngarep kok Mbak. Hawe. Niki lho Mbah Uti niki lho. Itu mencerna liriknya. Oh, mata ya hawe. Ya yang penting mengo beneran. Nggih, Kadung siap. mengo. Sehat selalu Mbah Uti. Amin. Nggih. Alhamdulillah. Matur Iya, suwun Mas. sangat. Wes ya. Jam sudah menunjukkan pukul-pukulan. Tali. Yo, ayo, awas. Jam sudah menunjukkan pukul 12. Jan iki jam 10. Ini kurang satu lagu terakhir buat warga yang ada di sini. Ini spesial buat Bapak Nur, Mas Tobil, benjang bulan 8 mriki malih. Ngoten. Masa? Lho nggih, niken salindri malih, Pak. Nggih, bulan 8. Masa? Acaranya Pak Agustusan. Ngoten niki wae sampun ngoten. Masa? Nggih, Pak Nur. Niki nih. Niken lho. Oh, wes, bariki wes ndang barae. Lah, Besok dalah. Agustus ditanggap nih, mandak wes lunas saya kok. Pak Nur. Anu diblong ae lho yo. Nggih. Matur suwun Pak Nur. Blong mawon. Cacah kate kaya ngono. Luar biasa. Luar biasa. Monggo niki nderek tembangi Nggih. Cahyo. Mungkin Stop. ditari dong, ditari. Coba yang sebelah kanan minta lagu apa? Wes ki cah cilik-cilik rasa njaluk lagu rena-rena. Kawitaning sinawang. Iki rong padha re. Rumangsaku njaluk lagu rena-rena. Nggih. Iki orang tua-tua ini ndak tahu lagunya Mangu, makanya iki mau tak persingkat. Nuruti cah nom-nom iki lho. Kon nyanyi angil lho. Heeh. Iki apa iki guyu ae. Lah alah. Nek koyo pentok ora. Yang depan minta lagu apa? Sik kan, sing kiri kan. Yang kiri minta lagu apa? Bayoh malah gondal gandul. Apa lagu gondal gandul? Gondal gandul nek Apa itu? perapatan ku lho. Tia Monica. Wah, Terus bening. yang di sebelah sini nyuwun apa, Bu? Ayang-ayang. Terus yang di sebelah sini gulu pedot. Aduh, gantung diri gue gulu pedot. tak menghilang.
Apa? Kanca mesra. Terus nemen. Apa ya? Aku bingung lek ning kalangan kene. Oh, dadeno gondal gandul. Apa piye lah wingi lagune? Dudenok gondolane ati tegane nyulayani lah kok gondal gandul nak ting klewer kene. Apa nih? Lah gondal Ya gandul. menawa gawe sabuk. Nggih, nggih. Gondal gandul sabuke. Nggih, siap. Mas. Derek, nggih napa tambange? Kita layani permintaan satu persatu. Ayang-ayang Ada napa? ayang-ayang. Wah, luar biasa. Ayang-ayang iso apa ora? Iso tenan ora? Sing iso tangane ngacung. Kalau kan. Lah mek wong limo. Wis memang 5 liyane ae. Siap. Aku di sini nih kan nyanyi di sini tuh biar kalian ikut nyanyi semua. Nggih, siap. Ya. Engko lek renek sing nyanyi sepisan kas mudhun aku. Ayang-ayang napa-napa pun derek. Yo, kaya ngono kuwi lho. Ayang-ayang jajal sik. Jajal sik. Duh, dewa-dewa ning aswara kuatna anggana kula lapa tresna tare wangi laire tresna kang suci kasunyatan yen taku lagi Cah cilik-cilik. cah cilik-cilik tak sangoni mas. Alhamdulillah. Ibu-ibu kok mlempem kabeh karo mas. Munggah panggung sangoni Dek Niken ya. Utang so Agustus ya lek ketemu nih ya. Nah, Ngono carane iki ngono. ngono lho carane. Cocok. Monggo. Alhamdulillah, luar biasa. Lho iki anake sapa iki? Beh, jagate kok gendimen lho iki ya. Namanya siapa? Shakira. Ayahnya namanya siapa? Miko. Oh, Pak Miko. Ibu? Ibunya siapa? Oh, yogane Buretno. Tadi sama ayah disangoni ndak? Enggak. Piye toh? Sekarang turun minta sangu ayah disuruh Mbak Niken. Dang. Tiga nyawer Mbak Niken, Dang. Jane piye to Pak Miko? Enek tontonan yo ndak disangoni. Pak Miko luar biasa. Duh. Dek Niken, Halo. ini adik sapa ki mang lali aku jenenge. Shakira ini ngalabarkan dateng panjenengan, muga-muga besok dadi bocah sing migunani tumrap nusa bangsa lan agami. Amin. Karo njegek jaman kaya ondel-ondel. Aku wedi lek goyang iku to. Nggih. Iya ta. Engko lek nganti roh karo cah cilik iso gedhe bocahe lek kaya aku piye. Bah, ya mening. Juga masih mening ngono lho, Dek. Ya lah, alhamdulillah ini kan Ya. luar biasa. Lagi, Bu. Wah, jangan kangen ini. Lagi napa sampan? Wah, ini fanmu. Lagi napa malih? Malih napa sampun? Luar biasa. Ini fan berat kamu semuanya. Yang di sebelah sana masih semangat? Semangat. Coba saya tes suaranya ya kan ya. Ya. Tak pernah ucap hello ketika melambai. Habimau lah ya. Yang depan ya kan ya. Coba ya kan ya. Yuk. Tak pernah ucap hello ketika melambai. Iya, malah kecepatan nih, lagi kecepatan nih. Yo, luar biasa. Dikasih lagu dari adik Niken ya. Nggih, pun siap lagunya Ini lagu anyar. Napa, Dik? Tapi kita emang yang karan untuk garap mas. Lah iya lah iki. Senengnya DMG. DMG. Heeh. Sing ngene, dami ongger, ongke, ongger, ongke, Oh. ongger, ongke, ongger, oke.
Ongker. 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 Ayo jajal, aku sing muni dami ongker. Ongkeh, aku ongkeh ya. Sampean sana nama dami ongker. Demi ongger. Ongkeh. Ongger. Ongkeh. Demi ongger. Ongkeh. Demi ongger. Oh, tapi kalau dikendangi ya Mas ya. Aku bagian ndak penak to sing jadi ketoke iki. Ya ora apa-apa, kita Ora kan. apa-apa. Ya. Nah, Demi ongger. ongkeh. Demi ongger. Ongkeh, Demi ongkeh. ongger. Ongkeh. Demi ongger. Ora nek damine nek. Oh, iya, iya. Damine pisan to. Damine isi to, damine. Bablase ongger. Heeh, ya. Demi ongger. Ongkeh. Ongger. Ongkeh, ongkeh. Ongger, ongger. Ongkeh. Ongger. Ongkeh. Ongger, ongger. Oh. Ndak kuwe lho kurang R ya. Ongger ping pindho koyo mang ngeses lho nyilat. Ongker ngono lho Mas, ongker. Ongger. Welek nih, kaya idune mlumpuk kabeh ngono. Lah engko mik bang idu lek luar biasa. Ayo. Ayo kan diajak nyanyi semuanya biar Ayo semangat. jajan nyanyi semuanya. Nggih. D D D D. Ya, Di. Beri aplaus tepuk tangannya dong. Aku tak mini sih ya. Nggih, siap Dik Niken. Luar biasa. Wow, luar biasa, luar biasa. Terima kasih. Wah, sampai ujung sana penuh semuanya. Matur suwun, matur suwun. Terima kasih. Ini namanya siapa ini? Kok semangat ini? Dandung. Wah, kalau ngene lihat Mbak Niken tadi. Ken, dandung ini loh, ngene. Kalau berapa? Mami soe. Awet nom. Nawet 6. Kayak cek bayi. Iya untune siji tok ngene. Wow, Oh, rapi. kurang rapi. Ya Allah kok ya pas aku ya jomblo. Ya Allah, aku ya jomblo tapi ya wedhusku ya jomblo pisan. Sampean mau sama Mbak Niken? Wah, Oh, mau. Jare mau. Lah ini kan mau udah ambek sampean. Iya, saya lagi Dandung. matakan kono malah. Dandung luar biasa. Oke. Niki Oke. mungkin apa Bapak Kas- tetangga Pak Dewi sapa? Menika Bapak Kepala Dusun sama menika Bapak Nur Hadi. Nur Hadi mungkin katuran minggah teng mriki nggih mboten napa-napa. Oke, alhamdulillah, matur suwun. Bapak Nur Hadi, ya menika dipun suwun minggah wonten pepanggungan ingkang nyuwun adik Niken. Sak menika monggo Pak Nur Hadi. Nah, pundi niki? Monggo Cang spote. Monggo Bapak Nur Hadi. Utawi Pak Lurah. Nggih, kalian Bapak Lurah. Nggih menika Bapak Suliyono dipun aturi minggah wonten pepanggungan Mbak Lurah. Jangan sosasana kawula aturaken monggo. Oh, tasih OTW. Nggih, monggo Bapak Kepala Desa, ugi Bapak Kasun dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Monggo. Dito. Nika tasih melampah sama nika. Dito. Nggih. Lah malah sing metu kalep. Tasik mendet nika yatra pun kesane. Monggo. Nah, alhamdulillah. Monggo Bapak Kasun kalian Bapak Lurah. Monggo Pak Kasun, Bapak Lurah, monggo Pak Sujono. Monggo mriki Pak.
Sakmenika Bapak Nur Hadi. Nek wis bener ta lek ngomong, pokoke brengose sing ketel, senengane nggih kopiah. Niki Bapak Nur Hadi. Saniki nyatak kuplukan putih cek kaya pantes lah. Oh, kesane pantes nggih. Lagune napa, Pak? Lagu sajane senengane kula yo dangdutan. Oh, Oh, dangdut. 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 Nek mau senengane tayub, Tayub. saiki dangdut. Dangdut. Ganti. Siap. Dadi sing langgam sing tayub mau partner hati sitoke. Oke, siap. Niki Mbah Lurah kok dereng minggah niki, Bapak Kepala Desa. Anu Mbah Lurah iki wedi lek tak jaluki asine. Omong gak njaluk apa-apa niki. Nggih, niki kan mboten nyuwun napa-napa Mbah Lurah. Tapi lek ra ngewe ya kebacut ngono. Nggih. Lah nang kowe kebacut, Mbah. Ya pantese. Nggih, luar biasa. Wong ra sida rene. Oh, nggih. Anu mriki mawon Mbah Lurah. Mboten mesah anu. Oh, nggih. Oh, nggih nggih siap, siap. Yo to wedi. Wakil, nggih. Wedi. Wedi to, Pak Lurah. Nikan. Nggih. Nggih, napa, Pak? Dangduti kaya lalian iki. Lagu napa, Bu? Sing penak. Wah, wah. Dangdut, Pak. Nggih pokoke dangdut seneng kula. Oh, dangdut. Rindunya hatiku, Pak. Iming-iming gala-gala. Iming-iming nggih seneng. Iming-iming. Nggih. Pokok dangdut kula niku seneng dangdut. Oh. Sakniki mboten pati seneng nih lho. Oh, Repote nggih. kan ngoten niku. Oh, walah. Rada kendo kula sakniki ngene. Nggih, siap. Kendo sakniki. Yo, ning dopete mboten kendo to? Lah nggih, mboten Oh, kendo. nggih. Lah, Sam- nggih. Tambalan iki Tambah. tambalan iki kudu ono. Lah nggih to. Oh, nggih. Tembelan ki penting. Iki DP iki. DP Nggih, iki matur sian. sembah nuwun nggih, Pak. Malih, Pak. Lho, nggih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, Mbah. Pun mungkin malih. Siap. Luar biasa. Niki tembake napa tantune gala-gala napa anu? Nduk niki kan kesane anu, monggo. Napa, Pak? Gala-gala rindunya hatiku iming-iming. Iming-iming ya. Iming-iming. Oh, iming-iming siap. Iming-imung, imung-iming. Iming-iming. Piye ta iming-iming? Monggo. Pak Kasun, kalian joget kangen.